sampean ora nenonane ne. capek nggono. Oh sampean belajar sesuk iki belajar. Cak-cak ngono Mas. Iya aku iso. Nani kuwi tanggapan campur sari ning ngandeng kali kecemplung selulup. kira lemek turu sing diarani karpet. Jenang desa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Kepet. Urung mak jimok lho. wis tak jipuk Tapi wis ilang. ora enek Mas. Wis sarana gaib. Lho, sing penting jikok tanpa nyenggol anduk. Masa? Lah delok dijajali. Lah. Isik ngono. Lah ya wis, nek isik ya wis. Nah. Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyu. Iya. Wo suarane Wida. Oh. Yes. Malah kaya spons. Ayo anget iki. Aku eneng lho kuwi. Oh lah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-masan. nek iki tak nukokne mas longlam, kalau tak nukokne men anggapan iki nak tak tukane ontol nduk, tak tukane ontol. Hah? Apa kuwi? Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Aku demen. Lah kok keteng to malian. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa, Mas? Rudi Suruh. Oh, toro. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Sam. Iki aku nggawa presiden saka Nganjuk. Oh, nggih. Ana genduk Wida. Oh, Wida ya, Wida. Kene ben jumeneng spote sing dawa, Tik. Oh, siap dawa. Tungnu. Gling. Nah, niku mawon. Engko bar iki aku iki Pak Nardi juga ngrawuhi bintang tamu lho nanti. Sing anu Mbak Maya Praga. Oh iya no. Spektakuler. Sore mau wis digoncang. Pengen iki niat kajanipun Pak Nardi pengen berbagi kebahagiaan. Iya, dana rasa nyenengke warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Amin. Nah, Kene Nduk Nada. Nggih. sapa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae kaya tak kuwetak Mas aku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Alhamdulillah sehat Cahayu. Sehat nggih. Seger waras Cahayu. Oh, nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Boten maksud kula niku awet nom ngoten lho. Lho, iya no kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone kritik nom. Riyen nika brewoken lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan Cahayu. Dadi titik-titik Jane kula nggih kerok. anu lho Pak, anu. Dalem? Sampeyan ki Napa pripun? doh kono ki ngematke nggon wayang, garapan, Kuwi lek- sulukan, ngematke kok brewok. Kuwi lak ya sing biasane to Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono kuwi. Nah, nek ono sesuk Ono, tukokno Mas. pitik talkun, enek bulune. Bayakno dek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang pundutanipun kanca-kanca menika Mbak Wida. Nggih. Wah, ape nduk jenengmu? Tembang Wida. Wida. Wida salah Wida. Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah ngendi kuwi? Wilayah, jadi senengane ngemol. Oh, ngemol. Lah sinden Gensi to, sinden saiki. Ya. Apa gensi iki? Weh, jak mudeng neh. Mili neng nial. Iya. Oh, sak dhuwure niku. Nah, ngono. Dadi Nggih. kuwi itu wilayah rame yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi kuwi? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon supermarket. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya ta? Iya Tuh. ta Mas Kluduk ya? Boh. Kok jahat. Iki kok tujuane nggon ulune to iki. Wah, aku. Oh iki marai. Tak ketir ngono lho aku ngrasa. Nyingkar ingku. Wiwi. Oh iya ta. Sapa kae? Wira suara ngendi kae apik suara. Pak Margono ta kuwi? Pak Margono ta kuwi? Ngawur Peru. Kuwi jenenge Muji ya kuwi. Heeh. Jajal bawa sekali tempo ya ora ketang apa ki? Gebek apa kok gebek apa ki judule? Selebe. Gebek apa? Sebelah. Gubuk asmara. Buk asmara. Ya. Nduk apal lagu iki ya? Sing apik lho, Mas. Ini tak Iya, ketik. iya. Apal ya Nduk ya? Apal. Jajal umpamane. Umpamane na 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 nino nani. Kuwi apa Nduk? Apa Nduk? Sore-sore Lagu. Judule, Tembange judule. apa? ketuk.
Wah, ya Allah. Weh, Jenengan tek loman to, Pak? Klitik lek cawe wedok. Nino nino nano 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 nani. Niki judule. Ya judulnya. Wiwit pian kula. Joko Mlarat. Wis. sama loman. Seneng aku lek ngene iki. Wis loman. Jajal pamane. None nano nani. Selendang sutra kuning. Iya. Cawe wedok. Kok tak kei, Pak, iku bagian. Brodol. Piye? Nano ni nani no nano ni nani. Ali. Kalau sini nanyar lomo ngono iku. Kelingan sematun. Noni nani nano no nani nano nino nino nano nino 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 nano. Buta galak, buta galak. Sinden tenane ngene iki. Lutuk tuk. Pamane. Nino nino. Apa duk? Sankas. Iki mudeng ya. Sampean ora nenonane ne. capek gunung. Capek gunung. Sampean belajar ro, sesuk belajar ro. Cak-cak ngono, Mas. Iya, aku Iki kok. Nani Kuwi tanggapan campur sari ning Gandeng Kali kecemplung selulup. Weh kira. Judule dawa men kaya. Sampean iki telas lah. Pun telas. Karo Nek telas. oke nduk, nggowo akeh. Oh, nggih. Weh. Niki ikhlas nggih? Gowonen Ikhlas. aku ikhlas saiki iki iki sekmu ngono kuwi angger lek sinden nanyar lomo ngono. Oh. Wah, yo ora lho. Nying. Oh, kowe meri-meri nyonya. Lah ngono. Awe ono, awe Aja ono. karo wong liya tok dulur iki Iki diwehi. pancen sing nimbali ranono liya lah. Pak Nardi. Pak Nardi ki blobo kok. Nah, itu Mas Gareng nggih. Dadi duit sing ditampa ki barokah. Iya amin amin. Ben saya barokah ditum-tumke. Iya penting lho kuwi. Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak. Pak Nardi. Jawabane kudu Pak Pak. Nardi. Ngono lho. Sing digawe Pak Nardi. Ngono. Nah, ngono lho. Didemi ngono sing kuwi. duwe Ude Jaya Mulya. Pak Nardi. Nah, Ngono. Aku macam iki wis aku lek apal ngene iki. julukane Pak Ganong kuwi asline Pak Nardi. Nah, ngono lah penak. Lah kok jaman Pak Nardi gampang ngono. Sing duwe truk sak menimbane sapa? Pak Nardi. Ngono lho. Aku iki sapal. Dadi les ngene-ngene iki aku wis paham kok jaman Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kae lho, Pak Nardi ning kono lho. Halo Pak Nardi. Ya wis lenggah lho. bejomu, Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. Oh lho, Pinter. Pak Nardi lenggah Halo, lho. wis. Wong duit ra seneng nang yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi nyun 50 ya, Pak. Lah kok njaluk kaya. Apa? Aja ngisini to, Mas. Di sini. Lho iya. Kak guyon. Ya ben di Nggih. Bawa. ben di bapani Wida iki ya. Enak Niku. mam apa niku? Wah, Pangkur niku, aku. pangkur niku. Nggih. Nggih, dahar napa Pak Dalang? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan aku Makan. ngono. Mergo iki lek rane Iki sing tak pangan kan kanggo apa? Mbako iki, mbako. Saya setu mbako. Rokok tak ulu. Nih. Le. Apa? Andukmu le. Engko mau serbet. Iki sekti lho iki. Nggih. sik enek nek. Sekti. Banyak lamu yo. Dok, rene dok. Tak taplek ning tanggung iki ukele pangan. Nyok. Lho, Hmm. pengen kabeh nyok. Bah. Kowe pokoke iso njipuk dhuwit iki tanpa nyenggol anduk. Ngene ya enteng lho ngene. Iki Kuwi jenenge mbok cutik, kuwi mbok cutik. Kuwi jenenge Kuwi mbok cutik. Yo. Ayo, alah, kuwi mbok biak. tapi cara. Wah, kuwi sapa piye kuwi lah? mau piye lek mau anu? Moh, aku duwe Lek mau anu. duwe kasekten kok ming ora enek Iso imbalane lha yo aku lho rugi, ketok no. lho, ketok lho. Kowe njajal dhuwitmu kene kono. Aku enggak duwe. Anu, ini Oh, iki mau anu ta acarane main blendes. Ora, ayo njajal. Apa? Kok duwite kancane kok ya? Tenanan, Ayo, tak Dik. ilame, Lah kowe budal yo. sangu apa ora? duitmu ndi, Dek? Alah, kok utang aku dhewe ra sangon. Nyilih dulu ya, Dek. Ora, Gak oleh, Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oke. Oh, celeng melu ta celeng? Leng, Enggak. duwite leng. Kateng. Dulur. Dompet ya. Mangsane. Dadi maksudnya dulur panggah duwe Aku tobah lek- ngono. Duwe tobat. Totoan ngene aku tak dompetku. Njikuk dhuwit tanpa nyenggol anduk ora iso. Oh, lah ya andukku Iso iki njikuk berguna. Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompet-dompetmu. Beh. PN iki. Pira kuwi? Wis ora tak hitung. Sik, iki tak benakne iki ngene iki ya 2.500 iki. Iso njukuk dhuwitku tanpa nyenggol anduk ki
pen. Wah. Kowe ngino karo aku kowe. Ayo. Putune warok mangsamu. Ini enggak sak dompete enggak ya? Gangsaran, Pak. Gangsaran, Pak. Salam. Kaki danyang bau reksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Kayak Mudin. Dulur papat 5 pancer ewang-ewangan aku anggonku. Jikuk duwite masku kluthuk muga-muga tanpa nyinggol anduk. Hot sontolot. Het centelehet. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang disa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Kepet. Oh, mantra iki enek karpete. Pat lipet wesi saiki pojo saipet pat mampet ilang duwite gluthuk. Ai. Agus iki ketok setelane ya. Kayak tukang sulap ning jamu-jamu. Setelane. Nah, ini lho Mas. Wong iki sing penting dibuktekke. Nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Ndoyo, ilang dhuwitmu. Alah sing sapa? Lho, Urung mak jimuk lho. wis tak jipuk. Tapi wis ilang. Ora enek, Mas. Wis sarana gaib. Lho, sing penting jikok tanpa nyinggol anduk. Masa? Lah delok dijajali. Lah. Isik ngono. Lah ya wis, nek isik ya wis. Nah. Nyapa? Duitku lho. Lho. Kebo sapi gugu apane? Keluane. Menungso. Omongane. Kowe ngomong piye? Kowe ngomong sing jukuk dhuwit tanpa nyenggol anduk. Lho kowe lho lho. Lah iya. Lah iya, apa jukuk wis enek dhuwit ning ngono. Lah sing nggo anduk sapa? Aku. Lah ya wis. Lho, Ya wis bener ngono, Aku ora Mas. nyenggol andukmu kok iso. Lho, ora ngerti entuk tambah 50. Lho, napa, Mbak? Lho, kembang jagat, ngerti? Kembang jagat 50.000. Kowe kurang lecet kowe. Adikmu lecet kok. Sesuk sampean belajar licet ngono lho, Mas. Dadi ben ora dingge pok-pokan. 350. Ah, ngenehi awakmu 200. Heeh, balik. Sati 100. 350. Akeh memang, Mas. tak tekoni. Oke, aku ora masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. Nggih. Kowe calon didik betul kok apa? Tak tumbasne Rajakaya no. Apa kowe? Apa roh Rajakaya? Rajakaya iki open-open. Apa? Ya kebo sapi, Wedhus. wedhus sapanunggalane. Pitik sarane piye? Pitik. Oh, Ndelek wedhus. mbeh. Betul kok apa rencanane? Sapi. Sapi sarane piye? Mo. Wah, ya wis tak gone kene. Lah ngono lho. Lah Hot sontolo hot. Pati 50. Cek wong loro ki kok padha lecete to Mas aku. Ora cetha. bisa bahasa Indonesia ta? Iso gak wis gak sida iki ya. Mas aku. Yo, gubuk 50 lagune. Apa ki mau? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Ingkar. Sepiro Mas Deni? Jaluk lah. Nah bener. Iki lho. Sampeyan kok lungguh? Lho aku linggo tapi ngadeg. Beh kowe iki Lah wong ya bundas ngono jare kok iso. kan mau panggang awakne anten. Nyingkar nyingku. Mas Luduk. Rodok dedek. Sirahe aja ndangak-ndangak ndingklu. Dodone ngene sirahe lho gagah. Bahaya. Ngene lho simetris. Nah. Dodomu iki. Nah. Wo dodone mongal Karo mlaku. Nah. Wiwi. Yo, wiwi. Kurang dhuwur. Wiwi. Kurang gede. Wiwi. Yo. Wiwi tane kan Sing wipo. Wiwi tane. sing nembang awakmu ya. Ya. Dabing ya. Wiwi tane. Yingkar yingku. Mas klitik tenan kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. suarane apik Nek kok lek ngelokno irungku tak cipok mborok nang.
kaya Ya jarene Mas Klitik ngono. Berarti aku sing ragat sing nyipok iki. Ngomong ya. Ya menange Kakang ki ngono kuwi. Asoy. Menange Kakang ki Aku ngono. melu Mas. Melu-melu iki ra sangko. Kok nek urine tok ning tebon-tebon sepi-sepi tak asoy. Tak asa. Ayo, sing apik ne Mas, sing apik. Nah, sing Lingsam. Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyu. Iya. Wo suarane Wida. Oh. Yes. Malah kaya sponsor tisu magic kae di sisi. Ora cetha. Lingsem. Lingsem yen ke mutan. Wida. Dalem Kang Mas? Cepet-cepet mlaku nih. Ora. Kuwi roh apa bedane truk karo aku Cahyu? Napa to Kang Mas bedane? Yen treke dienggo momot tebu, Heeh. tapi yen aku dienggo momot atimu Cahyu. Oh. Mas kluthuk. Lah kok guyumu gilani ya? Sik, Oh toh. ayu lho kok guyu. Wida ki malah kaya kuntilanak lho. Apa iki etok-etoke Widaki roman karo Joko Kendil. Heeh. Aja to paling ora Joko Dolok. Aja iki to. Joko Kendil. Aja. Kendil. Kowe dadi kendil tenan kowe ndek Kakang kendil repot tuh. Ya. Iya. Terus no. Kok piye, Mang? Kok terus Eli? Ben ketok rumah. Ya sangar. Wah, apik Mas. Ya Dadi Allah. Apik. Loh, apik lho Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok di tebu ngene iki. Mas. Nun sewu Mas, nun sewu. Iki ene rambute iki lho Mas, ya Allah, cangkemmu dirubung rambut ki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambutin. kowe tok-tok ya, etoke kowe kedanan karo kuwi, Niki? kesesem. Iya. Oh, nggih. Senajan to elek rupa ning sampean tresno. Iya. Jenenge sapa Mas? Jenenge Joko Edi. Edi. Ora kendil ta? Umpamane kendil. Awakmu rada rada sing penak mlakune. Awakmu rada kenyi, bindeng sithik. Oh, isi ha, kamu isi ha. Siap. Ya. Siap. Kang Masku jongkok kendil. Ya ayu. Ayu banget iki. Aku eneng lho kuwi. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-emasan. nek iki tak nukokne men lam, kalau tak nukokne men anggapan iki nak tak tukane odol, tak tukane odol. Ah? Apa kuwi? Odol metik. Apa kuwi? Otol ya apa Mas? Apa kuwi? Odol etik lho. Oh, motor. Motor metik. Odol etik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Trik aja mok tawakne to le kaya. Nyapa? Kowe njaluk. Lang iki enggak ungu. Guyu kekel iki lho. Ora, Marem. ora. Nesu. Su. Aja kaya mangkono Kang Mas. Mas ya rupamu kaya ngono aku panggah tresna karo kowe. Odol etik lho. Iki. Otol Odol metik. etik. Montor Etik. metik. Oh, motor Etik. metik. Ah. Walah montor Patrick. Nggih. Odol etik iki Metrik. ning nyes iki lho. Ning nyes. Walah, anu nyetrumi wa apa Motor ngene. cas-casan gitu lho. Nyentuh iwake, nyentuh dengkulmu. Apa lah ngene kodene kok Sing dicas ngoten niku lho. Gah upilmu dawa iki lho. Gah. Motor metrik. Walah montor metik. Nggih. Kelet iki lho. Wah, klitik ya didudut ae lho. Lara lho cuk ya. Lho iya. Kalem ayo. Kalem lo jebuk bruting lara Pak. Mas. Mas aku. Ora undeng ngono etik. Iya, anu montor metik. Ngono kuwi sesuk operasi lho Mas, mbok odot nemen ngono kuwi. Bawa terusno. Etoke awakmu topo tuh, awakmu topo etoke topo. Oh, alah. Lampahan. Apa muga oleh ana etik. Etik. Malah ada Patrick.
lelampahan kang Nggo topo. Apa engko totoke malih. Lampune rada peteng sik. Ditutupi lampune peteng. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Tuk tak tuk tuk tuk. Ayo Gus, kowe gawan ketoprak Gus. Lampu padam. Dengan tiba-tiba Sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran piningit. Pengiran piningit. Wah, Sonar. Loh, balik Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya. nyapok ge Allah enggak. Rasa ge kuwi. Lah ini malah kaya wong Iran. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean kok. Masa enek. Bar tadi Joko Kendil wis tadi. Masa Joko Kendil maling ganteng terus apa lambene lumuten ngono kuwi. Mergo pengen kakek numpak pental elektrik. Lambene lumuten iki lho ngantekan Mas aku. Ya lagune Gubuk Asmara. Iso lumuten kaya ngene ndelok aku demen ta ndelok-ndelok. Lagune judule pental elektrik. Yen liwat Kenen sik to. Nggih, jenengan agem riyen. Kenen sik. Kula nggih malih penasaran. Enggak aku kena upasen anu. Enggak kena upase ya. Ora enek ya. Aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok keteng to malian. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa, Mas? Rudi Suruh. Oh, soro. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Samsudin lek ngene. Nyopeken ngene sangu sesuk Mas aku. Yo gubuk lumut apa gubuk Asmara. Nggih. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae londo. Heeh. Warna abang tanpa isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andom tresno Yo, gong tunggang. Cerita
ati lo cahayu Tan luntur ora luntur saya ya merati aku kowe dadi karmo margalirin ning kubang asmara yo Wida bukai lundung apa yo kok jauh ya kibote sinten Pak asmane Agis jan terampil sekali Pak Agis Pak Agus oh Pak Agus Pak Agus ki senengane numpak oteletik habis ini beli oteletik ya Pak Agus catetan sajroning Tan luntur saya merati aku kowe dadi karepku merek kubak asmara Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih Tina Remiendo Mbak Wida Mas